ayat terakhir niku njelaske masalah Kanjeng Nabi dipun ajak kalian tiang kafir nyembah pangerane tiang kafir terakhir. Terus Kanjeng Nabi ngendikan masalah kul inni ala bayyinati mir rabbi. Aku ora bakal melok agamamu mergo aku wis ngadeg ing dalem dasar sing kuat. Kul inni ala bayyinati mir rabbi. Mergo dasarku nyembah pangeranku wis kuat. Jadi aku ora mungkin melok agamamu. Terus sing ayat 59 niki Kanjeng Nabi, Gusti Allah lewat Kanjeng Nabi ngendikan lek urip kuwi dituntun karo Gusti Allah langsung. Jadi aku ora mungkin melok agamamu mergo aku langsung dituntun karo Gusti Allah ing dalam urusan agama iki. Pokok digendikane kalih Kanjeng Nabi ayat 59. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Jadi kalimatnya wa indahu mafatihul ghaibi, mafatih miftahul jannah, mafatih maknanya apa berarti? Kunci. Wa indahu lan sing kagungan mafatihul ghaibi yaiku kunci-kunci ghaib. Logikane ngene. Wong nyekel kunci niku ngerti apa kuwasa? Nek jawab, wong nyekel kunci niku kuwasa apa ngerti? Kuwasa. Mergo ora ngaji. Wong nyekel kunci niku urung karuan kuwasa. Mergo kalimatnya napa? Layak lamuha. Buringan wonten layak lamuha dan kunci-kunci semua yang gaib tidak ada yang mengetahui. Berarti wong nyekel kunci terus iki maknane apa? Ngerti. Jadi duduk nguasai. Ayat ngeten niki ora sitok tok. Makanya kathah tiang-tiang niku sing terjebak dengan beberapa ayat yang dikhususkan pada suatu sebab. Jadi wonten tiang sing dibuka mukasafai, wonten tiang sing dibuka kegoiban sing akhirnya dia paham. Niku berdasarkan ayat niki terutama nggih kubu sebelah niku. Akhirnya terus gampang ngendikan wa indau mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Wis wong kok senengane ngramal, wong koyo ngerti apa sing kedaden besok. Padahal sing ngerti besok namung Gusti Allah. Niki namung sebagian ayat. Mungkin ayat jin, makanya kudu hafal Quran. Ora hafal Quran kuwi bahaya, angger comot-comot ayat. Mau ora hafal Quran minimal ngaji sampai napa? Sampai khatam ngoten lho. Ayat ngeten niku ora sak nggon tok. Dadi lek enek tiyang niku saged mukasafah. Saged pirsa apa lek wong Jawa ngomong sing urung kedaden niku, sing dereng kinaweruhan. Niku nggih saged mawon mergo ten surat jin menika dipun ngendikane. Sing pirsa kegoiban kuwi namung Allah kecuali bakal diparingi karo wong-wong sing diridhoni kalih Gusti Allah. Salah setunggal nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi terserah Gusti Allah bakal maringi pirsa dumateng sinten mawon sing dipun kersakne kalian Gusti Allah tentang napa? Tentang gaib. La ya'lamuha illa huwa. Huwane niku nggih Gusti Allah. Maka niku dan kunci-kunci semua yang gaib ada padanya. Tidak ada yang mengetahui selain Dia. Niki kalau cawasi terjemahane jenengan ben gak bingung. Jadi seolah-olah ayat niki ngendikane perkara-perkara gaib niku ora bakal ana sing ngerti kecuali Gusti Allah. Jadi lek enek wong sing ngerti Kanjeng Nabi kan pirsa. La taftahanna Konstantiniyah. Jadi bakal den taklukake, bakal den buka apa Konstantiniyah, mesti Konstantinopel. Jadi Kanjeng Nabi ngendikan kados ngoten niku kebukti sekitar 1400 tahun berikutnya. Itu kan suatu hal yang luar biasa. Terus hadis-hadis Kanjeng Nabi nggih kuatah nggih, sayati zaman. Dadi Kanjeng Nabi pirsa sadurunge kedaden niku kuatah. Lah kok Kanjeng Nabi saged pirsa padahal ten mriki sing ngendikane illa huwa. Nggih ten ayat sanese utawa ten kitab tafsir mesti dijelasne. Senajan sing pirsa namung Gusti Allah, ning Gusti Allah niku ngersake, marengke dumateng tiang-tiang ingkang dipun ridhoni, sinten sing dibocori utawa dimangertosi kalian perkara-perkara gaib. Dadi ora oleh jenengan jupuk ayat sitok ngeten niku ternyata ning mburi ayate bertentangan.
Jadi konteks ayatnya jelas, makanya kudu dibaleni nih. Ayat 58 bahas nopo. Jadi ora terus mbok comot sitok tok terus ora enek wong sing ngerti kedadian besok niku ora enek misal jenengan sowan teng ngene kiai. Terus kiai ini ngendikan maksudnya ini lho, anakmu aja oleh dolan ku ndakne tabrakan. Ora ana wong sing ngerti kedadian sing urung kelakon ora enek sing ngerti mung Gusti Allah. Dasarmu apa? Ayat iki nggih kleru. Nggih kleru. Mergo ada beberapa orang sing diparingi ngerti tetepan kali Gusti Allah terhadap kekasafan utawa terhadap kegaibane Gusti Allah. Mergo ten ayat jin nggih dipengendikane sing ngerti gaib ku namung Gusti Allah, tapi Gusti Allah diparingne utawa marengke dumateng tiyang ingkang dipun kersakne kalian Gusti Allah pirsa ing dalam masalah-masalah gaib. Iku kudu paham iki. Dadi aja kaya wong kubu sebelah niku, kiai sing ngendikan ngeten, kiai sing duweni karomah, sing duweni mukasafah, sok anakmu bakal dadi wong gedhe lho. Syirik. Kiai omongane ngono. Padahal sing ya lamuha illa huwa. Wis gocelan ayat sitok tok, padahal ayat ngeten iki ora sitok tok. Ngoten nggih. Iki kudu cerdas, kowe ngaji kudu khatam. Ora khatam ya kudu hafal Quran. Nah, kowe ora hafal Quran ora khatam pisan. Wis angel kok. Kon ngaji angel. Angger comot-comot ayat sesat kabeh wong ngene. Niku wakaf iki mriku nggih. Waya lamu wa fil bari wal bahri. Dadi sing ning laut, sing ning bumi ora ngerti. Kedadian-kedadiane sing pirsa sesuk ki sapa ya mung Gusti Allah. Wa ma tasqutu min waraqatin illa la ya'lamuha. Cebloke godhong wae Gusti Allah ya pirsa. La habbatin fi dhulumatil ardi wala radbin wala yabisin illa fi kitabim mubin. Ku kabeh wis disebut ten Lauhul Mahfuz. Makane kula jelasin, makane napa? Ahlussunnah wal Jamaah nu ing dalam ngimani qada qadar illa fi kitabim mubin. Dadi wis jelas kabeh wis dicatet ning kitab sing jelas sing wujude napa Lauhul Mahfuz. Iku jenenge kitabim mubin. Mergo wis jelas. Dadi kejelas mesti jelas itu sedaya kedadian ora ucul teko Lauhul Mahfuz Gusti Allah. Illa fi kitabim mubin. Nah, pun kula gambane riyen kok Lauhul Mahfuz donya kalih akhir. Jadi cara mengimani qada-qadare Gusti Allah versi Ahlussunnah wal Jamaah nggih kados ngoten niku. Kabeh wis ditetepne fi kitabim mubin. Pun paham nggih? Lah buktine napa oleh sedaya sesuatu niku pun ditetapne fi kitabim mubin. Buktine ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum ila fi kitabim mubin. Wala habbatin fi dhulumatil ardi wala radbin wala yabisin illa fi kitabim mubin. Lah buktine apa lek wis kabeh dicatet fi kitabim mubin wa huwal ladzi yatawaffakum bil lail. Niki masalah turu. Ayat sudah. Pun ayat 59 kudu paham niki. Dadi sah-sah mawon para wali, para nabi niku diparingi kekasafan kali Gusti Allah sah-sah mawon. Sah-sah mawon. Ora kok terus goro-goro gondelan ayatku terus kowe ngeklaim kabeh wong nek sing ngerti perkara gaib. Nek telah diparingi kali Gusti Allah nggih saged mawon. Mergo Kanjeng Nabi nggih sering ngoten. Mane hadis Kanjeng Nabi kawata saya di zamananku bakal teko ing dalam zamanku. Akhir zaman bakal akeh wong bodoh wis kabeh. Nggih. Badal Islamu ghoriban wa sayaudu kama badaa ghoriban fatuba lil ghorobai. Terus niku kaya ngendikane Kanjeng Nabi sing dereng kedadosan. Ngoten-ngoten niku ya oleh mergo Kanjeng Nabi diparingi pirsa kalian Gusti Allah. Semacam-macam nggih critane kuwatah. Bagaimana Rasulullah mengatakan kepada Suraqah, kowe esuk lek kerajaan Persia ditaklukne engko sing nganggo kuluke kowe ya. Suraqah niku tiange welek cilik ngono nggih. Welek cilik wis welek lah. Niku dinggoni kuluk niku ndahne lucu. Nah, ketika zaman Sayyidina Umar dadi khalifah Persia niku, sakniki nggih Iran Irak niku ditakluk tenan kali Sayyidina Umar. Lah akhirnya Heraklius nyerahke kerajaane, kunci kerajaane kalih nyerahne kuluke. Sayyidina Umar eling ngendikane Kanjeng Nabi, moko kuluk iku mau dipasangne ten Suraqah. Dadi ngendikane Kanjeng Nabi kebukti ketika zamannya Sayyidina Umar. Lah kok Kanjeng Nabi pirsa ngene iki wau, sing dimaksud illa huwa niku Gusti Allah berhak untuk memberikan pengetahuan kepada siapapun sing
sing dikehendaki, ora kok terus ngerti mutlak Gusti Allah tok mboten. Kanjeng Nabi terus tukang sihir, tukang ramal mboten. Dadi niku kudu dipahami. Dadi won sah-sah mawon para wali sing pirsa yang akan datang niku sah-sah mawon. Aja gondelan ayat niki tok. Mangane ngaji kedah khatam. Ten ayat jin nggih wonten, kalimat kados ngeten iki wonten. Cuma ten ayat jin lebih lengkap. Fir ridha ngoten kalimat nggih. Dadi sapa wae dikersakne kalih Kanjeng Nabi sing diridhoni pirsa kalih perkara-perkara sing gaib. Mun paham nggih? Nyapa kok dikersakne pirsa kalih Gusti Allah illa fi kitabim mubin. Kuwabe wis dicatet, wis ditetepne karo Gusti Allah, sapa sing diparingi ngerti gaib lan sapa sing ora diparingi ngerti perkara gaib. Lah salah siji perkara sing wis dadi ketetapane Gusti Allah, salah siji ayat sing wis ditetepne Gusti Allah dadi ayat tondo kekuasaane Gusti Allah niku salah siji adalah wa huwallazi yatawaffakum billail. Masalah napa? Turu nggih. Dan dialah yang menidurkan kamu. Nih kula bahas dari dua segi keilmuan. Ayat swidak, sakniki pun ayat swidak. Pun Dileng-eleng nggih sing kula jelasaken ngarep wau masalah kegaiban nggih. Kalem-kalem. Nek kalimat Al-Qur'an ngendikane ngeten. Wa huwa niku Gusti Allah. Wa huwa alladzi yatawaffakum billail. Temriku terjemahane pripun? Dan Allah yang menidurkan kamu pada malam hari. Yatawaffakum. Kudune yatawaffakum niku kudune gawe lafaz napa? Naum, gitu. As-shalatu khairum minan. Tapi turu ten mriki kok ndamel kalimat yatawaffakum. Gawe kalimat diwafatke. Pun ketemu Mbak ayat swidak nih. Ayat swidak. Sing pertama, dadi turu niku dadi salah siji ayat tondo ayat kekuasaane Gusti Allah. Contohnya jenengan pas mantenan, niku kan sing ngendikane ngeten. Wa min ayatihi an khalaqalakum. Kan ngoten nggih? Salah satu tanda kebesaran Allah adalah dijadikannya kamu pasangan dilahiri, ngoten nggih? Nah, salah satu tanda kekuasaan Gusti Allah, salah satu ayat tanda kekuasaan Gusti Allah niku napa? Turu. Jenengan wingi tak jelasin masalah apa? Dino. Saiki tak jelasin masalah apa? Turu. Dadi turu niku hake Gusti Allah napa hake menungso? Hake Gusti Allah. Sing saged nurokne namung Gusti Allah. Ini sugi-sugi tauhid. Pertama, kalau jelasin dari dua segi keilmuan. Dadi ben kula panjenengan sami kenal sifat Gusti Allah berdasarkan Ahlussunnah wal Jamaah. Menungso niku mboten kagungan ikhtiar napa-napa. Awake dhewe iso ikhtiar niku nggih mergo disagedne ikhtiar kalih Gusti Allah. Dadi menungso niku mutlak kagungane Gusti Allah. Dilihat dari ayat mana? Wa huwallazi yatawaffakum billail. Urusan turu wae menungso niku ora duweni kebisanan. Nah, mergo jenengane turu blak-blek wae akhire ora tau sinau. Makane kula jelaske. Jadi turu niku ndudone lek manungsa niku mutlak kagungane sinten? Gusti Allah. Dirungokake. Total, totalitas niku mutlak maksudnya. Gusti Allah niku duweni utawa manungsa niku mutlak kagungane Gusti Allah. Dari ayat mana? Dari ayat turu. Nggih, turu semaput wis padha lah. Turu semaput padha wae. Kalau tanglet iki. Ben paham karo ayat iki. Jenengan niku lek turu niku ora duweni kekuatan, ora duweni iradah niku karep, ora duweni kebisanan napa-napa. Pun turun lho, Pak. Wong ora duweni kekuatan, ora duweni kekarepan, ora duweni kepinginan. Kok iso tangi, Pak? Oh, mana iki? Jenengan tangi niku ditangeni napa rumangsamu kok iso tangi? Jawab. Ditangeni to? Logikanya bagaimana kok ditangeni? Mergo pas kowe posisi turu iki, kowe iki ora duweni apa-apa. Kekuatan ora duwe, kekarepan ya ora duwe. Terus kowe ditangeni. Contoh, kowe turu tahu pengen ngombe, pasti ngelak. Mboten wonten. Sing eneng pripun? Tangi terus Berarti wong niku arep ngombe wae ora iso, kekuatane ora duwe, kekarepane ora duwe, kok iso tangi? Tangi niki kan kata kerja.
Gimana? Tangi ini kan kata kerja, sesuatu yang harus dikerjakan. Dan jenengan tangi ini iso mboten? Mboten saged. Berarti kowe iso turu ya diturukne Gusti Allah, tangi berarti ditangekne kali Gusti Allah. Dadi menungso niku mutlak kagungane Gusti Allah. Turu perkara gampang to, blek turu. Tapi ternyata mboten, lek mboten diparingi iso kali Gusti Allah mboten saged. Logikane pripun? Ten mriki mboten wonten. Niki pentinge ngaji kula jelasne. Logikane lek turu niku kagungane Gusti Allah, menungso niku kagungane Gusti Allah mutlak napa? Kowe iki logikane kudune tangi kuwi gak iso. Kekarepan ora duwe, jenenge iradah niku kekarepan. Kekuatan ora duwe, gitu. Kepinginan yo ora duwe. Jenengan lek douber macan, douber ula, niku jenengan iso ngindar, Pak. Wah, ya iki cakot tetep napa? Gitu. Lah, wong ora duweni kebisanan apa-apa tapi kok iso napa? Seharusnya lek ketika dia tidur niki ra iso apa-apa, ya ora iso tangi, seharusnya gak iso tangi. Tapi kula panjenengan kok iso tangi dari tidak ada apa-apanya kok bisa menjadi apa? Berarti sing nangek niki senes jenengan, sing nangek sinten? Ngeten nggih, ben paham. Kula saged nyekel korek. Nggih, koreke meneng kula cekel. Kula saged nyekel niki lah mergo kula urip ta, Pak. Lah kowe turu apa iso? Lah lek wong turu niku ora iso, makane ya tawafaku mati, wong turu niku mati. Iso urip nek mergo isone utawa diuripi karo Gusti Allah. Pun paham nggih? Nah ini menunjukkan bahwasanya sedaya niku illa fi kitabim mubin. Kabeh wis ditetepne kali Gusti Allah ten Lauhul Mahfuz. Sampai urusan turu mawon dhewe ora duweni hak napa-napa ngoten nggih. Niku dari segi tauhid. Ben ngerti kowe, ben kenal karo Gusti Allah. Nah kalimat lek menungso kan ngeten. Kabeh niku wis paringane Gusti Allah. Menungso niku wajibe ikhtiar. Awake dhewe iso ikhtiar mon nggih diparingi iso kalih Gusti Allah ngoten lho. Ora kok terus kowe duweni hak ikhtiar, terus Gusti Allah sing nentokne. Kowe disakne ikhtiar niku sing nyisakne nggih Gusti Allah, ngoten. Maka ketika kamu diusahakan oleh Allah menjadi bisa usaha, kemudian dihasilkan oleh Allah, nggih rangkaian dari usaha plus hasil niki nggih sampun ditulis ten fi kitabim mubin. Ora kok terus usaha tidak pernah mengkhianati hasil, mboten, salah. Usaha nggih pun ditetepne Gusti Allah, kowe iso menek, kowe iso melok derep, kowe iso melok panen nggih pun ditetepne Gusti Allah, akhire keluargamu iso mangan kuwi nggih pun ditetepne kalih Gusti Allah. Ora mergo kowe melok derep akhire keluargamu iso mangan. Cara mikire Gusti Allah ngoten. Ben kenal kalih Gusti Allah. Tapi aja kan mboten. Awak anakku iso mangan mergo aku kerja. Terus ngoten niku. Sing salah nggih. Makane ahli sunnah wal jamaah mboten menungso niku hak ikhtiar mawon mboten gadah. Iso ikhtiar niku nggih disaged ning kalih Gusti Allah. Paham nggih iki mriki nggih. Ini makna sing nomor setunggal dari makna tauhid. Saniki dugi makna lughah. Makna lughah niku makna bahasa. Wa huwal ladzi kalau sing kula aturi teng ngajeng mau, wa huwal ladzi yatawaffakum. Kudune kan an-naum. Kudune mergo turu niku bahasane apa? Naum. As-shalatu khairum minan naum. Tapi temen iki damel yatawaffakum. Kangge nduduhne Gusti Allah niku mutlak kagungan makhluk utawa makhluk niku mutlak kagungane Gusti Allah. Mergo ayat terakhir 59 napa fi kitabim mubin. Dadi rangkaiane ayat niku digatekne. Makane jenengan ora ngaji Quran nggih kira repot. Fi kitabim mubin niku temen niku tulisane kitab yang nyata niku fi kitabim mubin. Kitab niku kitab, mubin niku napa? Pertela utawa nyata. Maka kalimat turu diganti damel kalimat yatawaffaku. Dimenengne setunggal nggih. Setunggal pun makna tauhid pun kula jane. Sakniki makna lughah. Yatawaffakum niku rata-rata tiyang maknane mesti wafat. Ten mriki dimaknani turu bilail. Maka niki ngaji nggih, pentinge ngaji ngeten. Yatawaffakum niku dimaknani wafat, terus neng ayat swidak niki yatawaffakum dimaknani napa? Turu. Maka makna wafat
itu tidak mesti selalu identik dengan kematian. Maka ketika wafat itu pasti hak mutlaknya Allah. Napa kula matur ngeten iki? Mergo terkait kalian ayat Nabi Isa. Jenengan mboten sah mikir. Nabi Isa niku ngeten nggih. Jenengan niku ora sah mikir sing napa? Sing jelimet ngoten. Jenengan mikir niku sing usule tok mawon. Usule niki diimani, furuke niku ora sah diimani. Furuk niku cabang-cabang pemikiran. Gusti Allah namung ngendikan ngeten. Den wafatake sapa Isa. Jenengan cek ten Quran. Terus maka ten ayat Nabi Isa, ketika Nabi Isa niku dipun ngendikane kalian Allah, ya tawafakum. Niku cukup panjenengan pirsa bilih Nabi Isa itu tidak mati terbunuh pun cukup. Ora sambok kembang tekan ndi-ndi. Sing Nabi Isa niku munggah sak jasate apa ruhe tok Gus. Nabi Isa lek mboten jasad ruhe kuburane ning ndi pun mboten dibahas. Sing jelas ya tawafakum di ayat Nabi Isa dipun sedani kalian Gusti Allah niku statusnya sama, mutlak kagungane Gusti Allah. Dan ini berlaku kepada wali-wali sing mboten sedo. Contohnya kaya Syekhina Hadratus Syekh sinten? Kyai Haji Imam Mursyid Muttaqi. Nggih pun rasa mbok eling Gus kapan Mbah Imam Mursyid kondur. Sakniki kuatah komunitas Imam Mahdi, komunitas Ratu Adil. Gara-gara ora ngaji ngoten. Kan ada toh fantasi-fantasi ngoten kan kuatah. Lah kula sampe ditamoni, Pak. Kula sampai ditamoni berkali-kali, kula sampai disukani buku nih tentang Ratu Adil nih. Wis ora usah mbok pikir ngoten niku. Sing penting kowe ben bengi ngaji, melok kajian, majelis taklim ditekani, wirid-wirid dilakoni selesai. Ratu Adil ku teko apa ora wis ora usah mbok pikir. Nggih. Ya itu karena fantasi-fantasi gaibnya. Makanya ten ngaji wae kula matur napa gaib niku kagungane Gusti Allah. Lah, terus ten kitab wonten Gus. Ten kitab niku mungkin Nabi Isa mandap ngeten. Ten kitab Sahih nggih ngoten. Oke, kalau Sahih kita percaya. Tapi caranya turun, tugasnya ketika turun niku senes wilayah panjenengan. Contoh nggih. Ten hadis Sahih dipun ngeten. Ini kan Quran toh. Nabi Isa diwafatne kalih Gusti Allah. Terus hadis Sahih, hadis Kanjeng Nabi ngendikane mengke akhir zaman Nabi Isa niku mandap. Terus ilakhiri. Terus bacoki mbokmu wae nutuki wedhusmu wis pokoke ten hadis Sahih wonten. Lah, jenengane mikire mung loro niki tok mawon. Satu, Quran mengatakan Nabi Isa yatawafakum, diwafatne kalih Gusti Allah. Pun diyakini bahwasanya Nabi Isa tidak mati terbunuh. Mergo kan Nabi Isa duber kali tiyang Yahudi to. Terus sang akhirnya dipercaya disalib niku. Yakini bahwasanya Nabi Isa alaihissalam mboten dibunuh. Satu. Terus Rasulullah janji lewat hadis Sahih, nanti sebelum kiamat Nabi Isa mandap. Nah, mandape Nabi Isa niku kapan, carane piye, tugase nyapa niku duduk wilayahmu sampai akhirnya panjenengan kok diparingi wisik gaib dhewe karo Gusti Allah. Mergo illa huwa ten ngajeng wau. Pun paham niki nggih. Dadi aja pisan-pisan sinten mawon sing ngaji kali kula. Wis ora sampe komunitas-komunitas pecinta Imam Mahdi, pecinta Ratu Adil. Wah, wis ora sampe ngoten-ngoten niku. Entek wektu mbok ngaji entek. Lho tapi niku ten kitab-kitab wonten Gus. Niki salah satu kelemahane kula dhewe kan ngopeni cah salaf niki. Niku kelemah-kelemahane. Ten pripun-pripun ten kitab-kitab niku dipun ngendikane kila ba'duhum ulama. Kila ba'duhum niku ngendikane lek Jawa ning ngeten lho, Pak. Jarine wis ngoten mawon. Sesuatu sing sik jarine niku napa? Ya perspektifnya masing-masing ngoten lho. Pun iki cekel tenan nggih. Maka orientasi fantasi ning jenengan ten ngoten-ngoten niku ora usah gede-gede. Dan itu berlanjut Nabi Khidir barang gitu. Nggih cukup yakini Nabi Khidir niku mboten mandek dugi mriku mandek kok. Ora sebab goleki teko kana saben wong mbok puwijeti jempolane nek balunge ora ngono lho. Mergo Nabi Khidir uripe cedhak banyu terus jempolane niku mboten wonten apa balunge. Apa ketok wong wis asalamualaikum Syekh mbok pijeti ngene. Wah iki ono balunge. Wis ora sang ngono kuwi. Kowe ndakne napa kurang gawean. Mending dingo ngaji ngono. Tapi Nabi Khidir wonten tenan. Kowe janji karo
janjine Kanjeng Nabi ten Sahih Bukhari Sahih nggih mesti yakini mesti ora dingendikane mboten mati ya ora mati. Ngoten mawon. Tapi fantasimu aja teko ndi-ndi ngoten lho. Terus engko ning ngarep Ka'bah kowe ya Allah Nabi kita dengan dugek ning teng ngajeng kula niki. Wis urusanmu karo gaib tok ngono. Pun paham iki. Lendelalah enek wong sing jempolane enek balunge pisan. Terus ketemu karo kowe. Wah wis merowang kulino wangis. Terus akhirnya wong kuwi sok sak penake dhewe. Nang omah ndek motor pira Kang? Kalih sitok wene aku. Wah Nabi kita sing keke. Nang omah mobile pira Kang? Kalih. Tak jalu sitok. Tak ngubungi jagat. Wah sing nyuwun Nabi Khidir keke. Goblok ngoten, Pak. Waras nggih, kowe ngaji kali kula waras. Ten Quran niku Nabi Isa nggih namung pomo gampangane ya tawafakum. Diwafatne pun ngoten tok. Ora enek ten Quran niku terus ya tawafakum niku maknane diunggahne ngono mboten wonten. Contoh ngeten lho. Napa nika? Ayat Gusti Allah pripun? Yarfa'il lahul ladina amanu minkum waladina utul ilma darajat. Yarfa'u niku ora terus maknane diangkat sak jasate ngoten mboten. Sing dimaksud Gusti Allah ngangkat derajat niku ya wis kelawan carane Gusti Allah. Keturunane dimasyhurke, asmane dimasyhurke, keturunane alim-alim. Wis niku carane Gusti Allah. Ora sampe pikir maksude diangkat ki piye ngono. Ora sampe bayang niki ngoten-ngoten niku secara lungguh nggih. Dadi cekeli tenan nggih. Kuatah ya ayat Quran ngoten niku kuatah. Kula sampai nyiapne dasare korban gitu. Niku mriku dipun ngendikane dasare korban. Dasare korban niku Kanjeng Nabi Ibrahim nyembelih napa? Anake, ora ono Ismail, anake. Pun paham nggih? Lah, terus kemudian berkembang Ismail, sing ngomong Ishak langsung mbok hukumi napa? Sesat alirane. Niku pripun? Wong Quran mau namung ngendikane napa? Anake utawa putrane. Maka ulama memiliki kebebasan untuk menafsirkan. Wonten sing Nabi Ishak, wonten Nabi Ismail. Era sahabat mohon pun bledru. Sayyidina Ali, Sayyidina Umar niku sing disembelih Nabi Ishak. Ibnu Abbas, Nabi Ismail. Niki mawon pun beda. Lah kowe apa wis ngerti sing disembelih niku Nabi Ismail, enek wong ngomong sing disembelih Nabi Ishak niku mesti sesat. Ngaji, mangkane ngaji ngoten nggih. Dadi aja seranganmu gaib ae. Niku masalah mati nomor kali. Wa ya'lamu majarah tumbin nahar. Summa yab'atsukum fi. Kemudian membangunkan kamu dari tidur siang. Liyubdo ajalum musamma sampai ajalmu sampai gitu. Liyubdo ajalum musamma sampai ajalmu tertentu, maksudnya kematian gitu. Jadi kowe turu Gusti Allah ya mutlak duweni kowe iso turu sing nurutne Gusti Allah, iso tangi sing nangene Gusti Allah. Wa ya'lamu ma jarahtum, Allah juga mengetahui aktivitasmu di siang hari. Summa yab'atsukum fi, kemudian Gusti Allah nangeke kowe dari tidur siang maupun dari tidur malam. Liyuqda ajalum musamma, ngoten iku terus bendina sampai kowe mati. Pun paham nggih? Dadi Gusti Allah niku ngrungkepi menguasai manusia dari aktivitas malam maupun siang seperti itu sampai ajalum musamma. Lah, liyuqda ajalum musamma wonten sebagian mufasir sing ngendikane. Dadi lek pun paham karo urusan turu, jenengan akhirnya ora wedi mati, ngoten lho, Pak. Ora wedi mati kemelinti lho, Gus. Kowe ilingo sing garai kowe mati, ngono lho. Aja wedi karo matine. Lek matine niku persis kaya wong turu. Kowe iso jamin kowe turu mesti ra ngipelek, saged jamin. Hah? Saged boten? Dongo ayat kursi sampai kursine mbok oncalne, iya to? Lek pancen kowe wayahe kuwi diparingi pelek kowe iso ndora. Ora iso. Lah, mati nggih ngoten. Selama amalmu ning donya niki apik, engko ning mati ning kuburan iki ora diparingi ngipi sing elek. Mergo ning kuburan tuh sama. Posisinya sama ketika jenengan turu ngeten niku ora iso pesen apa-apa. Ya Allah, mugi-mugi kok mengke ngipi widodari ya ora iso. Semetu malah buta.
Rambut geni ya toh. Sakit bayang nih sakit maksudnya Mbak. Nah selama ini kan kita takut dengan kematian toh. Golek mati piye ning jero kubur piye kan ngono. Sakniki di logika. Lah kowe turu niku sakit pesen, Mbak. Tangi jam piro kok ngipi apa ngipi karo sapa sakit, Mbak. Bener sakit toh. Tapi kan kedaden. Kowe dubersingo ditemoni mbok simpen kuwi sakit toh. Mutlak kagungane Gusti Allah. Lah, engko jenengan ten jero kubur nggih ngoten. Mutlak kagungane Gusti Allah. Maka mulai saiki sakwise ngaji ayat niki terus jenengan eling sing gawe mati, sing gawe turu. Mergo sing iso ndadekne turu menak utawa ngipi elek niku tetep Allah. Ngoten lho. Pun paham niki nggih. Lek donjomu kuwi apik, logika ning jero kubur niku ngipi elek ya ora mungkin. Tapi tetep mungkin lek Allah kehendak. Ning minimal kowe bakal ngerti sing nentokne kowe oleh nikmat kubur utawa siksa kubur kuwi duduk kowe tapi Allah. Karena sudah mutlak miliknya Allah. Perspektif napa? Turu niki. Dan kalau ahli sunnah wal jamaah nggih saged mawon ning donya sregep ngibadah ning jero kubure diparingi napa? Diparingi siksa kubur lek Gusti Allah arep napa? Nggih, karena mutlak menungso niku kagungane Gusti Allah. Monggo sakniki wedine digeser, Mbak. Ora wedi mati, ora wedi kuburan, tapi wedi karo sing gawe mati. Karena hakikatnya sama. Kue urip ngene iki wae turu ra iso pesen. Turu tetep sing ndadekne turu Gusti Allah, ngipine apa ya Gusti Allah, tangi mesti nangek ning Gusti Allah. Summa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Summa ilaihi marji'ukum terus dikumpulne summa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Ayat 60. Pun paham niki? Ayat swidak nggih. Swidak siji. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yusilu 'alaikum khafadata. Qahir. Iki terusane ayat sajane lek kula jelasne kali santri ayat ngeten iki kula lewati. Mergo ayat 61 niku tetep penjelas dari ayat 60. Mergo ten ayat 60 kan pun kula jelasne. Menungso niku mutlak kagungane Gusti Allah. Maka wa huwa al-qahir. Qahir ku kuwasa. Fauqa niku maknane kan ning dhuwur. Ning dhuwur niku ora kok Gusti Allah ning langit mboten. Nggih. Fauqa niku maknane sing luwih dhuwur berkuasa terhadap bawahnya. RT kalah karo lurah, lurah kalah kali camat, camat kali bupati terus toh. Berarti dhuwur niku seolah-olah memiliki kekuasaan mutlak terhadap bawahannya. Wa wal qahiru fauqa ibadi ayat 1. Dan dialah penguasa mutlak atas semua hamba-hambanya. Fauqa ini termiku pun boten wonten. Niku maknane terjemah, makane bingungke. Mane jenengan aja ngaji terjemah dhewe nggih dadi rusak. Termriki dingentikane wa huwane dia termiku. Al qahir niku nguasani. Fauqa ning kono wis diganti dadi napa? Mutlak. Kok saged dimaknani mutlak pripun? Penjelasane kula niku wau, nggih. Dadi tambah dhuwur niku maka tambah menguasai di bawahnya. Mun paham? Ning kono kan ora ana to di atasnya. Fauqa niku padahal maknane di atasnya. Wis nu tau sekolah ning aliyah kan yo ngerti to. Fauqa mesti ning dhuwure. Tahta ning ngisore kan ngono to. Lah fauqa ning kono diganti napa? Mutlak. Nggih. Wa yursilu alaikum khafadota. Yursilu niku maknane malaikat. Wa yursilu lan Gusti Allah ngutus alaikum khafadota marang sira kabeh wong-wong utawa malaikat-malaikat khafadoh. Malaikat khafadoh niku malaikat sing jaga menungso. Saged dimaknani khafadotan niku malaikat sing mencatat amal-amalmu. Nggih multi tafsir. Sing jelas Gusti Allah namung ngendikan alaikum khafadota. Makanya Gusti Allah nggih pirsa menungso niku mutlak. Mergo menungso niku dititipi kalih malaikat hafadohe Gusti Allah. Gusti Allah karek teko, malaikat piye iki si fulan bin fulan. Momo ora teko jane yo ngerti. Niki logikane ben jenengan paham. Gusti Allah kok iso berkuasa mutlak terhadap menungso niku pripun? Mergo ning menungso niki ening apa? Ening cipe. Ening pesuruhe Gusti Allah yursilu. Dadi Gusti Allah paribasane logika nggih ben jenengan ben paham. Gusti Allah karek tekok ning niki wae. Piye kat malaikat si fulan saya Gusti. Makanya Gusti Allah pirsa kabeh. Lah sakniki terbukti kalian teknologi terbukti.
Iki sakniki mobil-mobil rental niku mesti wonten apa nih? GPS nggih. Saya mobil digoneng, dia sing duwe mobil tetap ngerti. Berarti sing duwe mobil senajan mobil digowong dia tetap menguasai gitu. Ditelepon. Jenengan wis telat Pak, leh balik nih. Sewone 2 dina kok sampai 3 dina. Oh nggih. Kita dibalik nih. Nggih. Benjing, ora iso benjing wong kowe saiki sik ning Sumatera kok. Loh, jenengan kok perso? Ya karena jadi GPS. Paham ya niki. Saat ini pun kebukti lewat teknologi ngeten-ngeten pun terbukti. Sumarudu kayak niki sami nggih ayat-ayat ngaji. Sumarudu ilallahi maulahumul haq. Sumarudu moko dibalekake. Dan balekake niku maksudnya mati. Ilallahi maulahumul haq. Dikembalikan kepada Allah. Alalul hukmu wa asrul khasibin. Maka terus menungso niku wau diadili sesuai dengan kesaksiannya malaikat hafadzah kali kesaksiannya Allah. Sumarudu ilallahi maulahumul haq. Dadi rudu ning ngono dimaknani apa? Dibalekke. Apa menungso niku terus balik ketemu Gusti Allah ngoten mboten? Nggih mboten. Niku maknane mboten kados makna sing jenengan pikir nih. Ten iki maknane dadi pripun? Kemudian kepadanya tempat kamu kembali. Sumarudu summa niku kemudian rudu niku den balekake. Ilallah marang Gusti Allah malahumul haqu, yaiku Gusti Allah sing ngeratoni sing bener-bener hak. Maula. Dadi ora kabeh maknane sesuai terjemahan ngoten niku. Ala lau hukma wa huwa asraul hasibin. Terus hisabe Gusti Allah niku cepet. Napa cepet? Ya hitungane beda niku wau. Pun kula jelasin dhewe ini kula jelasin sekedhik balik sing wingi meli. Maka kula jelasne cepet niku napa? Mergo hitungan dina niku dadi rahasiane Gusti Allah. Memang didelikne kali Gusti Allah ben urusan-urusan ngeten iki lek ngeten nggih. Wa huwa asraul hisab. Hisab niku cepet. Wonten mufassirin sing maknani, nyapa kok cepet? Wong sing kafir karo sing Islam iki jelas. Lek sing kafir raine awake dikaitir. Ndase kobong. Lek wong Islam bening-bening, mergo kena wudu dan sebagainya. Maka lek ngisap cepet, iki sing jelas neraka, iki surga, iki tapi surga sik dihisapne. Ada satu mufassirin sing ngendikan ngoten niku. Tapi lek dihubungne kalih keilmuan asraul hasibin niku urusan dina niku misterius. Nggih kula aturne dhewe wingi kanggone Nabi Musa niku lagi 20 dina, kanggone Bani Israil niku wis 30 dina. Sakniki kula tangleti jenengan ben tambah paham penjelasan kula dhewe wingi. Penentuan hari niku sakjane napa to? Coba jenengan pikir. Dina niku ditentokne dari apa? Dari 00.00. Berarti niku pun modern karena zamannya Rasulullah tidak ada jam toh? Bener ya? Berarti itu suatu ilmu yang baru. Maka kalau dijadikan dasar keilmuan sedino niku dari 00.00, maka kurang rasional karena itu ilmu baru toh. Jam niku lah ilmu baru, paham? Maka penentuannya napa? Penentuannya lah ora hulubus samsi nggih. Napa? Hulubus samsi, maksudnya munculnya srengenge utawa ndelepe srengenge niku lek samsia. Lek komariah maka munculnya bulan utawa ndelepe bulan. Paham nggih? Maka kemudian orang modern mengatakan satu hari itu 24 jam. Lek 24 jam urusan matahari karo bulan ini mesti hilang. Saat ini dino apa saat ini? Kau jawab, saat ini dino apa? Hah? Ya wis. Jumat Sabtu. Karek patokanmu apa? Lek patokanmu niku srengenge. Moko niki wis Sabtu. Nggih to? Srengenge ora usah ngomong bulan sih. Mergo hitungan matimu 3 dinane 7 dinane ndamel bulan niku sering damel matahari niku. Niku damel bulan. Aja bahas kuwi sik, kok ndakne bingung. Niki damel matahari sik. Sedino versi Samsiah niku ukurane napa? Terhitung satu hari itu dari mana sampai mana? Saya jawab salah siji. Tekan ndi kan? Dihitung sedino tekan ndi? Oke, jedule srengenge katakan jam 5 nggih. Jam 5 berarti sampai jam 5. Niku sedino. Berarti lek iki saiki dino. Oh, paham iki. Paham. Sabtu sampai kapan berarti? Ayo, Sabtu sampai kapan? Jam 5 apa? Hah? Jam 5 apa? Oke, jam 5 sore nggih. Jam 5 sore dino apa? Baik, makanya tak tahu pinter ruang gitu kan. Ukuran sedino, makanya
ukuran sedina niku muncule srengenge berarti isuk mau to. Sampai teko ndelepe sedina. Lek ukurane srengenge berarti niki dina napa? Hah? Sabtu. Penentuannya apa? Hah? Tenggelamnya saya. Iya. Ben pinter ya ta. Makane lek kowe makane kan kula rumuse ngeten, sedina niku mangan 2 dina, Pak. Sedina niku mangan 2 dina. Makane tekene dingin-dingin apa? Asraul hasibin. Hitungane Gusti Allah niku cepet. Mergo rumangsa lagi sedina ternyata hitungan sedina niku wis pinten? 2 dina utawa 3. Jadi sing dimaksud cepet niku ten mriku. Secara kaidah hari. Ini ilmu tuwek nggih, ini hitungan tuwek. Tak baleni nek. Ukuran sedina niku metune srengenge sampai ndelepe. Lek iki mbok anggap Sabtu. Kapan muncul srengenge? Kok mbok anggap Sabtu? Moko niki napa? Malam Sabtu. Berarti urung dina to? Sik malam Sabtu. Malam Sabtu. Gitu. Sabtu nih berarti kapan? Sesuk-isuk, gitu. Oke, makane dino kuwi mesti enek sing ilang. Sedina niku mangan 2 dino. Oke, lek disepakati goblok-goblokan. Niki dina Sabtu. Niki dina Sabtu. Moko hitungane Sabtu mesti luwih dawa timbangane hitungane Jumat. Pikirin. Sabtu umure mulai jam 6 mau sampai sesuk jam 6 atau jam 5 sore sesuk. Wow. Gitu. Terus bar maghrib wis dina apa? Akate ngoten terus, jenengan urut terus sampai kok ketemu Jumat nek. Mesti ada sing kepangan dina. Maka Jumat engko, Jumat akhir minggu engko to. Kan ngitone kok Jumat. Jumat engko, maka umure Jumat sing engko karo Jumat sing saiki mesti ora padha. Berarti Jumat sing engko niku mesti mangan Sabtu. Nggih mboten? Nggih to? Wong Jumat rumus awalnya kan isuk mau sampai sore niki to. Lah kok sing Jumat sing engko kok iso bar maghrib sampai sesuk maghrib. Berarti kan ada hari yang dimakan sama Jumat. Dereng paham. Lah lek hitungane Jumat, kudune Jumat itu lek teko isuk sampai sore tok. Kok iki eneng padha-padha Jumate mulai bengi sampai maghrib. Padahal Jumat sing awal wau isuk sampai angen-angen. Ben paham sih. Saya tahu, kita nanya ben pinter. Lek Jumat saiki, bengine iki lak wis setu. Bengi saiki lak wis setu. Tapi Jumat sing esuk bengine iki sik Jumat. Berarti Jumat sing esuk kan mangan Sabtu to. Ngoten lho gampangane. Sik Jumat sing saiki kan jam 7 besok mau sampai jam 5 sore. Gampang ngono nggih. Jam 6 niku wis Sabtu. Terus ngoten terus jalan urut nih terus sampai Kemis benjing. Sampai Kemis sok. Maka hitungannya akan mengatakan Jumat sok, ini kan Jumat sing sok. Kuwi hitungannya kapan dina Jumat kuwi? Jam 6 sore sampai jam 6 sore. Pada Jumat sing saiki iki kan isu teko sore. Tapi Jumat sing sok kok sore teko sore. Ya, Jumat mangan dek ini. Lah iki berarti kan mangan, ngoten lho. Dadi dina iki mesti mangan, dina liyane pun paham nggih? Ora tau mbok pikir ngono iki. Pun nggih. Maka dina niku cepet. Ajeng ngitung sedina ternyata hitungane wis 2 dina. Niku sing dingendikane asraul hasibin. Nggih, dadi niki ngaji gitu. Nyapu kok cepet Gus? Nggih ngeten iki. Nah, lek ngene lek sing masyhur nyapu kok Gusti Allah wa asraul hasibin. Mergo wong kafir niku ireng raine dikai tir, dikai aspal, rambuté kobong, raine kobong. Lek wong Islam ambu wudu niku bening-bening. Maka lek mbedakne Gusti Allah gampang. Niku sing versi sing umum dipelajari ngoten niku, hisab niku. Tapi lek asraul hasibin niku makna dina nggih ngoten niku. Maka Gusti Allah pun nggih mboten nate nentokne, kadang Gusti Allah ngendikan 1 hari lebih baik 500 tahun. Ompone apa jerone neraka niku sedawane 500 tahun. Sedina donya niku 1000 taune akhirat. Macam-macam to, mboten wonten kepastian
kepastian hukumi. Nah niku ndudone lek dina niku memang misteri utawa rahasia nih Gusti Allah. Sing ora paham pancet atau goblok kae angen-angen jelas ora mungkin. Sakmene mbane mesti enek wong iki wonge sing teko kan 20 mesti enek wonge 19 sing ora paham enek. Maksudnya piye kok mangan dino. Wong tak goblok. Koyo ora nek panganan. Jarene kuwi malah ora jadi bahas ya Gus. Bocah goblok. Saya mikir rada abot yo angel. Dino mangan dino. Tewa ngene panganan. Ayat 63 64 ya sami nggih. Karena Allah nduduh ning kekuasaane maka Muhammad takonono mayyunajikum min dhulumatil barri wal bahri tad'unaha tadarru'a wa khufya. Lek Gusti Allah ki wis mutlak nduweni makhluk kados ngoten niku maka takokno mat. Sing iso nyelamet nek kowe teko bahaya-bahaya laut lan bahaya-bahaya darat niku sapa? Nggih namung Gusti Allah. Ngoten lho. Gampang sadar iki. Di logikane, kabeh kudu logikane. Maka kalimat ngeten iki dadi lucu, Pak. Lek jenengan pun ngaji ngeten iki terus dadi lucu. Nggih ya, jenengan ing mriki terus salaman ya. Kula mantuk Idris. Salaman. Terus kula ngomong, nggih hati-hati Kang nggih. Nggih ngoten nggih. Terus kalau ndalan tabrakan. Terus kalimat kula piye? Tak eling nih, takon hati-hati. Kok sik pancet tabrak. Apa kalimat hati-hati kuwi iso jamin kowe slamet, Pak? Paham ya? Tapi kan wong niku ora ketok Gusti Allah ya ngoten lho. Sing ketok niku makhluk kabeh. Anakmu arep ning Surabaya arep budal kuliah, montre dicek kono terus njaluk pangestu mbae, wis terus disuwuk dilangkai ibuke sak piturute. Hati-hati ya, Ling. Terus selamat teko Surabaya. Itu sesuatu sing biasa napa luar biasa, Pak? Ayo saya jawab, sesuatu yang luar biasa atau biasa? Niku Surabaya, Tawang Rejo padha wae. Padha kerange, padha wae. Ning menungso niku ora tau sinau ngeten iki. Alah mandak kene kono ae. Pertanyaanku lho, Mbah Mudin ki lek ngaji kan tindak ora tau sepeda motoran mergo cerdak. Mbah Mudin ki tindak teko omah kene sampai kondur, ada potensi tabrakan lho. Wis ngomong ora ene lho, terus saya wong mandem beyan tubruk kok mburi. Utekmu piye lho, lagi dulang tauhid tok. Cuma karena saking biasanya menungso teko ngene suwek teko ngene Mbah Mudin. Itu prosentasenya, kalau itu angkanya 100, di angka 99 itu tidak pernah terjadi kecelakaan. Maka manusia menyimpulkan omahe suwek teko ngene Mbah Mudin ku lek tabrakan lucu. Kan ngoten to? Kebacut. Akhirnya menungso niku ngilang nih Gusti Allah dari apa? Dari kebiasaan-kebiasaan niki. Ngoten lho, Pak. Dereng paham Gus, ngeten. Kowe tak duduh iki. Lek wong biyen niku kafir musyrik ya mergo klenik, lek wong saiki kafir musyrik ya mergo ilmu pengetahuan. Ilmu akeh tenan. Termasuk perkara-perkara ngeten iki. Sing nyelametne kowe ning darat ning laut niku sinten? Contoh. Matahari balik ning dina mleki. Matahari niku apa jam 5 metu, jam 5 sore ndelep. Nggih. Kowe nemoni perkara ngono iki pirang tahun, Pak? Jenengan paling sepuh. Saumur jenengan pinten? Suwidak 7 tahun, pun ngoten lho gampang. Suwidak 7 tahun niku dijupuk masa balitane mulai ngerti srengenge umur 7. Suwidak 7 kurangi 7. Suwidak tahun Mbah Mudin ngerti ngoten niku. Apa jam 7 metu, jam 5 surup. Terus ngeten iki. Karena saking istiqomahnya matahari niki, ada satu waktu di mana matahari niki mboten medal. Jenenge napa? Gerhana. Karena ilmu pengetahuan belum masuk, maka gerhana matahari mau jenenge apa, Pak? Dipangan buta. Ya. Nggih ngoten nggih. Lah, sakniki cah 2021 ngomong dipangan buta wis gak enek. Kok iso gerhana piye ngomong? Bagaimana tidak gerhana ketika posisi matahari dan bulan sejajar telek wis to. Ya iso gerhana mergo Gusti Allah. Rampung, Pak. Lah akhir mboten napa-napa jenengan hitung matahari sejajar dengan bulan sampai terus mboten napa-napa. Tapi aja lah nglalek nih kabeh niku kedadosan nih Gusti Allah. Ngoten lho maksud kula. Jadi karena tidak terbiasa berpikir seperti itu, maka manusia niku tamak. Tamak niku napa?
ngilani ngoten lho. Mulai teko ngene suwek teko omah niku mesti slamete. Wisnu yo ngomong slamet, Mbah Mudin ngomong slamet. Lah ora slamet malah dibolokne kebacut. Bocah kok biayaan mungkin kono kok sampai tabrakan. Yo sis yo. Piye to bocah iki? Makane dilebokne ayat ngeten iki wangel, wangel. Padahal potensine padha, potensine ten mriki karo ning jalan tol iku sapa Vanessa Angel sami. Vanessa Angel artis niku numpak mobil pewanter ngantem pembatas mati. Jenengan mriki nek numpak motor polet tabrak mati. Saged mawon. Tapi tomake menungso akhirnya gak iso ngelingne awake dhewe ngoten niku. Karena faktor napa? Kebiasaan. Pun. Ngoten lho Pak nggih. Makane barang kula bolak-balik matur, rumus niku sederhana, barang sing dilakoni bendina dan dilakukan orang banyak. Niku mesti ngilang nih keilmuane. Sapa sing maksud ilmu niku napa? Allah iki. Ngoten. Mangan niku perkara bendina lan dilakoni wong akeh. Kesepakatan manusia mengatakan wong mangan niku mesti wareg. Akhire mangan karo wareg itu suatu hubungan nak ndulur, ngono lho. Padahal nggih mboten mangan dhewe, wareg dhewe. Jam 5 kowe ditakdir mangan, setengah 6 ditakdir wareg. Lah lek mangan niku wareg, mangan niku nak ndulure wareg, kudune sego mbok lebokne bleng niku langsung pun paham iki. Ora ini sing jelas ning ngene iki akhire Gusti Allah mung ilang terkikis pelan-pelan. Mergo dari faktor apa? Kebiasaan. Pun paham begini, paham kan ya? Pane waras nggih, kok sing ngaji kula waras. Wah, angel. Jelas ning terus wae. Lain anjana min ahdilan akunana minasyakirin. Mlaku bangun mlaku. Pok banter kok kidul cah mendem. Wis meh kesrempet Mbah Mudin mencolot ning dhuwure pager. Ini rumah kita. Dan ini hukum alam niki sing lain anjana min ahdilan akunana minasyakirin. Pok banter cah mendem teko kidul pok banter. Mbah Mudin arep ditabrak, Mbah Mudin sempet melok pencak silat to mbiyen. Mencolot ning pager. Sama. Leh ngomong Mbah Mudin piye kira-kira Pak? Kok lamun aku ra mencolot. Nggih mboten? Biasa. Gusti Allah mau ilang ngono lho Pak. Gusti Allah ki ilang. Rumah samu selamat niku sinten? Mencolote. Lah mencolot ki makhluk model apa Pak? Pengen sinau nang ngono Pak. Nggo tak urui waras ngono. Ben kenal sapa? Pangeran. Urip kok ngono ya ono ya ini. Anakmu dadi pegawai lho, apa ya anu dadi pegawai titip ning niku. Mbok wis kita wis ilang. Tapi ya bodoh tetep sowan niku urusan apa? Etika. Tapi kan iki tauhid merusak terus. Lamun gak digo kae gak dadi, lamun wis terus. Mumpun dirampungi, gendenge dirampungi. Waras lho. Lain anjana min hadi lanakuna minasyakirin. Angel. Kulillah yunajikum min hawa min kulli karbin suma antum tusrikun. Gusti Allah tapi ya pirsa. Kowe bar dislamet nek kowe engko ya musyrik eneh. Buktine apa? Begitu Mbah Mudin iso nyolot, sing dieling duduk alhamdulillah. Alhamdulillah iki alhamdulillah nyolot ngono lho. Duduk alhamdulillah ditulung Gusti. Paham? Tuh paham gitu nggih. Terus Gusti Allah wis ngilani kule, kulillah yunajikum minha. Sakwise kowe engko lolos dari maut, kowe engko bakal karbin summa antum tusriku. Napa ten mriki ayate? Terus tidak papat kembali mempersekutukan Allah. Buktine ten pundi? Mbah jane dengar ditabrak wong. Iya ya, aku mau nyolot pager tabrak wong. Gusti Allah mu ilang sing nyelamet niki awakmu, Dik. Niku sing disebut napa niki? Namun kemudian kamu kembali mempersekutukan Allah. Jadi kowe ora eling lek sing nyelametne Gusti Allah niku ora eling. Padahal pas niku nggih tetep jenengan ngucap napa? Alhamdulillah. Tapi ning warung ditekoni seplok, aku tek ra nyolot lho. Entek bar tenan wis. Ora ditulung pangeran ora. Pun maaf iki mriki. Musuh tak wis waras plus. Pun paham iki, Mbak. Iki tak pentok nih pisan. Lah sing ngeten-ngeten iki, Mbak.
Sing dikhawatirne ketika panjenengan dicabut niku jenengan mboten saged innalillah. Mergo kowe ora ketok Gusti Allah. Pun paham iki. Maka logikanya tiang sing sekarat suwe, maka dia logika mau nggih syariat. Maka dia lebih memiliki persiapan luwe suwe. Ngoten. Mergo dewi pun kalau jelas nih, ketika orang itu sekarat, kemudian dia iso ngrasakne mlakune ruh teko sikil munggah. Niku seragam dunya, seragam pangkat tiang. Sing ketok mung karek Gusti Allah. Lah detik-detik penentuan niku ora sing ngerti. Jagani lek pas detik penentuan itu sing ketok tetep makhluk-makhluk niku wae. Kan sami loh. Ketika jenengan saged mencolot niku sing marai selamat kan mencolotmu dudu Allah. Lah sing dikhawatirne mboten saged inna lillahi. Ngoten nggih. Dadi sampai dugi mriku penjelasan ini. Pun ayat pinten iki? 65 ajeng 65 pun nggih wakaf niku selesai. Pun niku rampung. Ayat 65 niki ayat tentang kaidah sosial. Niki penting sik tak mimik lho. Niki poin penting. Mas Dendi cekeli ayat iki, Mahmudin cekeli ayat niki, Pak Pendi cekeli ayat niki. Ini ayat senengan kula. Tak jelani iki. Ten mriki ngentikane kul huwa. Tak dudo iki. Kul huwa ben ngerti jenengan perjalanane Quran iki. Kul huwa. Quran iku dugi pundi? Quran iku dugi pundi? Jawab. Asale Quran dugi pundi? Allah. Teko Arab cai. Teko Allah. Nggih, dikate iki. Kan Allah nggih, iki Allah niki, tangan kula niki Allah. Allah kan ngomongi Kanjeng Nabi. Mat sampai no. Gitu? Gimana? Maka kudune Kanjeng Nabi lek ngendikan pripun? Lek ngendikan pun, contoh ngeten. Pak Pendi omongno Dit. Ya gampang nggih. Maka jenengan lek ngendikan nggih, Dit tak omongi. Nggih. Ngono, paham nggih? Tapi lek Kanjeng Nabi mboten, Quran mboten ngoten. Pak Pendi omongno ning jamaah. Niku jenengan lek jamaah itu jamaah ngeten. Pak Pendi omongno jamaah. Jadi redaksine utuh, paham nggih? Niku syarat dadi nabi, iso dipercaya. Omane ora dikurangi. Tapi lek kowe mbok lakoni ning kowe, dadi lucu. Nggih mboten. Pak Pendi tak omongi. Dit DI gesaan pesen. Piye pesene? Pak Pendi tak omongi. Kan kok terone ne, iya toh? Kudune kan aku diomongi kan lho. Lah Kanjeng Nabi nggih mboten. Dari kalimat pundi? Kul huwa, katakanlah Muhammad. Berarti teko Gusti Allah ngongkon Kanjeng Nabi toh. Katakanlah Muhammad. Kanjeng Nabi lek ngomong ning kowe tetep katakanlah Muhammad. Terus kowe ngomong ini, Mat, sing diomongi kowe apa aku?" Bocah lek utek goblok kafir jong cilik ngono niku. Ayat 65. Kul huwal qadiru ala ayyab asa alaikum adaba min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum syi'an wa yudhiqa ba'dukum ba'sa ba'din. Kok ditengeri nggih. Ditengeri ten mriku dia niku Allah mencampurkan kamu dalam golongan-golongan yang saling bertentangan. Wa yudhiqa ba'dukum ba'sa ba'din. Dan merasakan kepada sebagian kamu keganasan sebagian yang lain. Pun ketemu. Wah, tuna. Mas ketemu orang Mas. Dialah yang berkuasa mengirimkan azab mboten kula bahas, maupun kula jelas ning kabeh. Gusti Allah wis pokoke kuwasa sekabehane. Kuwasane Gusti Allah au yalbisakum syi'an. Allah kuasa, ngeten mawon sampeyan. Siji, masalah azab. Azab niku siksa. Sepakat wis tak jelas niki. Sing nomor loro, kuasa napa niku mencampurkan apa? Mencampurkan golongan-golongan. Sawise dicampur terus apa nih? Oke. Tunggal saling bertentangan. Terus apa mulai? Bon, niku dah. Dan merasakan walaupun ngeten mawon ben gampang aja digawe loro
Mergo bertentangan iki akhirnya menungso niki saling merasakan keganasan yang lain. Pun ngeten nggih. Sing dibahas sing niki. Terjemahan jenengan sing niki diwarnani apa ditengeri. Niki pun ketetapane Gusti Allah nggih. Pun ketetapane Gusti Allah. Ketetapan. Golek nih contoh sih. Contohnya apa? Contohnya jenengan ben paham nggak? Cara mikirnya nggak? Cara mikirnya. Niki ya. Akan datang, ini sing ngendikan Kanjeng Nabi. Akan datang. Perhatikan ini. Akan datang umatku. Akan datang waktu di mana umatku menjauhi ulama. Kalimat ini. Akan datang waktu di mana umatku menjauhi ulama. Jenengan lek ngerti hadis ini. Pilihannya ada dua. Satu, pasrah. Dua, melawan. Alon-alon. Tak urut nih kalau kira pembahasannya. Akan datang, wis kedaden nomor. Loh. Akan datang waktu di mana umatku menjauhi ulama. Umatku niki Rasulullah. Maka kalimat-kalimat hadis seperti ini sing bener jenengan melawan. Aja terus ini. Logikanya jadi goblok itu. Ini, contoh ini. Cek kalimat ini sih. Kalimat ini akan datang umatku menjauhi ulama. Niki kalimat elek napa api? Pomo ramalan api apa ramalan elek? Oke, perhatian ya, niki berarti ramalan elek. Tahu pinter jenengan kowe. Ramalan elek. Menjauhi ulama niku gampangane sedikit sing mondok. Gampangane ngoten. Akan datang di mana umatku menjauhi ulama. Akan datang di mana umatku sedikit sekali yang mondok di pesantren. Gampang nggih? Maka kesepakatan ngendikan kados ngeten iki ngendikan sing elek, ramalan sing elek. Lek jenengan masuk di poin yang pasrah, maka jenengan elek wae. Oh, paham nggih? Ora kok terus ngene, Mbah, anakmu kok ora mbok pondok nih, Mbah. Niku pun diramal Gus kali Kanjeng Nabi. Goblok mboten iki. Goblok, gelem ra gelem tetep mbok lawan. Maka ojo sampai akan datang ini terjadi kepada saya. Silakan terjadi pada orang lain tapi jangan terjadi pada mergo niki kalimat elek kan gitu loh. Sama seperti ini. Perhatikan ya, dari sini saya bawa ke sini. Ketetapan Gusti Allah golongan akan dicampurkan. Pasti terjadi nih. Allah Rasulullah ini lek ngendikan mesti kejadian. Akan dicampurkan. Setunggal. Ade tetap bakal dicampur karo Gusti Allah. Terus ora iso ngindar. Sakwise dicampur saling bertentangan. Sakwise saling bertentangan terus merasakan keganasan satu sama lain. Maka kalimat niki nggih kudu dilawan. Ojo sampai awake dhewe klebu sing bertentangan terus merasakan keganasan yang lain. Paham niki? Paham mboten? Sami kados sing biru nika. Ojo terus pasrah. Lho sakniki Gus wong ning Kerang niku wis agama wis dadi kubu-kubunan pun niku pun ditektir kali Gusti. Berarti lek jenengan cara menyikapi ayat iki kados ngeten berarti jenengan mlebu sing pasrah elek. Biarkan itu terjadi tapi jangan ke jenengan, ngoten. Maka bagaimana sikap kita supaya kita tidak saling bertentangan? Maka ini tafsirnya. Jangan kuat-kuat, jangan terlalu kuat maksudnya. Terlalu memegang kebenaran. Oh kiai ini rasa sering fatwa.
kiai ora salah sing pat. Lah terus lek ra kuat memegang kebenaran terus pripun Gus? Diimani. Diimani niku napa? Pribadi. Kula matur panjenengan iki makane pentinge jamaah. Kula ngaji kali jenengan ngeten iki. Jenengan ngerti sing elek, ngerti sing apik. Ya sudah, nek wis bar tak jelasne lakoni. Lakoni kangge sinten? Kangge jenengan cukup mandek ten jenengan iki lho. Mandek ten mriki. Mandek ten mriki. Karena ketika panjenengan tidak berhenti di sini, maka jenengan terlalu kuat memegang kebenaran ini menimbulkan apa? Energi berontak. Energi berontak. Ketika orang itu tidak sama dengan dirimu, mesti mau salah. Oh, paham nih? Maka ngajinya itu mandek kita memiliki tenjenengan. Wes ora usah delok wong liya. Gus, pripun menyikapi masalah ziarah kubur? Ngeten. Ya sudah lakukan untuk dirimu sendiri. Wong liya wis ora usah kenceng-kencengan wis ben kono duwe guru dhewe itu selesai. Ketika panjenengan terlalu memegang erat kebenaran, maka muncul energi-energi napa? Pemberontak. Dan energi pemberontaknya muncul, maka merasakan keganasan orang yang lain. Entek kudu mbok pateni wong. Mergo gak padha karo karep. Pun paham iki. Kowe ngidoni wong, kowe nglabrak wong. Entek-entekmu gaya apa terus-terus? Bacaan to? Kabeh-kabeh padha karo kowe iki sapa? Lah sapa kenangan no? Sopo kondrika. Makanya kula pribadi ya ora oleh Pak, terlalu ideal gak oleh. Saya harus menunjukkan beberapa sisi buruk saya. Mergo semakin ideal niku bahaya, semakin ideal niku semakin sombong. Iki cekeli niki. Mboten jenengan mboten ngaji kali kula mboten asal ngeten iki. Gawat Pak, agama akhir zaman iki gawat. Mbok cekel kenceng-kencengan mesti pertumpahan darah. Tapi wis terlalu gampang gerudak-geruduk. Makanya ora usah terlalu kenceng-kenceng. Gus jenengan iki kok kiai mulang santri kok turut warung ya. Ora gelem karo aku golek liyane. Tapi ora ono sing koyo aku. Kawan ta. Golek. Wis tak kendo mawon nggih. Jenengan nggih ngoten jenengan ngaji kali kula oleh lakoni, Pak. Lakoni. Kowe ora usah delok wong liya ngoten lho. Itu yang dikatakan jangan memegang kuat kebenaran. Karena memegang erat kebenaran itu membawa energi napa? Berontak. Niku Joko Saidina Ali nggih ngoten. Joko Saidina Utsman nggih ngoten, zamane Saidina Ali nggih ngoten. Joko zamane Saidina Umar nggih ngoten. Maka sing mboten disedan niku namung Saidina Abu Bakar. Sedaya khalifah disedani. Saidina Hasan disedani, Saidina Husain digorok gulune tok terus Pak. Muawiyah runtuh, Abbasiyah runtuh tok terus. Sampai Ratu Arab ingatan. Namanya Ratu Faisal. Ratu Faisal sekitar tahun 95. Dia ditembak karo dulure dhewe. Karena terlalu kuat memegang napa? Kebenaran. Makanya akeh guyone, makanya kula ngaji mesti guyon Pak. Selasa digawa nemen-nemen. Paham dilakoni dhewe, ora kok kanggo liyane. Ngaji nu kanggo awakmu kok kanggo liyane to. Dalile tak judul iki. Ku angfusakum wa ahlikum. Kowe karo keluargamu. Kowe mulai ngene iki sasaran pertamamu sinten? Ora mbok wong liya mbok cerawamae ora padha ya wis. Bocah kok aneh men. Ngarep omah bareng dilabrak iki bareng kurang gawean. Kok cara melu ngaji dilabrak. Tekan goblok. Oke Mas Yus, foto. Senajan yo lek dhewe jane. Mane kula iki ngaji, Pak nggih. Kula ngaji, kula ngilmune. Ora mungkin tutuk kula ngomong kados niku ora mungkin. Niku pendine sak nyekel mic, Mbah. Wis boten jelas niku ilmune. Mune tukang dadu sakniki nyekel mic. Ora mungkin. Ora mungkin cangkem kula ngomong kados ngoten niku mergo kula ngaji ngoten lho Pak. Sak karepe ngomong apa sak karepe, berhak menilai siapapun.
Ning kula ora bakal ngoten niku. Kula duwe ilmu soalnya. Allah, agama mbok cekeli atos. Akhirnya gini gua merasakan keganasan yang lain. Kowe lek nglabrak kuwi diteruske bacokan, mati. Ngidoni dilanggapi bacokan. Aduh. Imron iku metu ning jaba lho. Pilihan apa? Pilihan perangkat. Kapasitasmu ya apa? Ya sing ngaliyo kuwi ora berkapasitas. Aja nesu. Paham ora? Bocah kowe. Oke, cek itu tuh sapa-sapa lho sing delok niki ketua panitia ya to. Kowe kudu ngalih bener omongane kapasitasmu ki sapa? Sopo kowe iki? Lho, udah tak sopo. Kenalan. Rasa kenceng-kenceng, nyekel kebenaran rasa kenceng-kenceng. Minimal menghindari apa yang sudah disebutne karo Gusti Allah. Jangan malah masuk kepada alurnya. Akhir zaman umatku ora enek sing mondok. Aja malah melok ora mondoke anak, kudu dilawan. Lah wong kuwi mesti dicampur karo Gusti Allah, sawise dicampur muncul pertentangan, setelah muncul pertentangan merasakan keganasan yang lah minimal ketika campur kuwi piye carane ora sampai muncul keganasan, setel kendo, kondo. Bener iku nggone dhewe. Iki paham gak to? Sesuk sing sing bengkerane kuamplung iki. Tapi gak rame itu. Hah? Ngaji karo Kiai Lia, rasa karo aku. Jauh. Jelas nih kok angel ya. Angel to, angel. Quran ini pun wonten sedaya. Undur kaifa nusarriful ayati la'allahum yafqahun. Undur deloken. Kaifa nusarriful ayati. Bagaimana Allah menjelaskan tentang keanekaragaman. Sing dimaksud nusarriful ayat ini. Ayat lagi. Undur itu ayat berapa? Swidak gangsal akhir. Sing perhatikan niku nggih, perhatikanlah. Bagaimana kami menjelaskan berulang-ulang. Sing dimaksud kami menjelaskan berulang-ulang sing di sini iki lho. Loro iki. Azabe macam-macam, ana kaum Samud. Ana kaum Ad, ana kaum Nabi Lut. Niki sing diwalik bumine sing sambar bledek sing macam-macam. Engkrese wong kafir Quraisy. Engkrese wong kafir Quraisy enten-enteke ya Mekah ditaklukne. Wis kabeh macam-macam azabe Gusti Allah, macam-macam pembunuhan. Maka dosa pertama niku napa? Pembunuhan. Dadi ngeten-ngeten iki, Pak. Niki pijok zamane Nabi Adam. Habil mateni Habil. Gara-gara apa? Terlalu memegang kuat kebenaran, ngoten lho. Wis kuno niki. Lah, berbagai permasalahan niki kewabeh niki, kuwi aja mbok delok masalahe, tapi delok sing gawe masalah. Pun, paham niki? Niku sing ngendikane undur kaifa nusarriful ayati la'allahum yafqahun. Yafqahun maknane apa ten mriku? Paham. Ngoten lho. Umat biyen iki bacokan. Kowe kok sik pengen bacokan iki piye rasane? Semela kurang seru iki. Bapak Smackdown. Rame iki. Yo seru, kowe wis disebdo karo pengenan wis seru. Minimal kowe iki nglawan. Carane nglawan piye? Ya kuwi jangan terlalu memegang kebenaran terlalu kuat. Jadi kaya kuwi mau. Akhir zaman umatku kuwi jarang sing mondok. Anakmu kok ora mondok. Ah pun ditakdir Rasulullah, Gus. Ya kuwi berarti kan kowe malah umat sing elek to. Lah kudune tetep mbok pondokne, aja kok terus disebdo kuwi terus mesti hukum pasti. Ngoten lho, Pak. Paham nggih dugi mriki nggih? Ora malah terus pun sunatullah, Gus. Apa kok kumpul mesti kudu geger, ora rame lah geger. Ngajar Kiai Liya. Gak seru ya, Mak. Ya Mak ya sopan. Kullastu alaikum biwakil. Tugasmu ki ora ndadekne wong-wong ki manut kowe, Mas. Tugasmu mung dakwah. Ikuli nabae mustaqarru wa saufa ta'lamun. Konteksnya sosial, maka akan terjadi pada waktunya. Wajibmu mengikhtiar. Wajibmu ikhtiar. Jadi pertentangan-pertentangan sing ten kerang niki
niku likuli nabain mustaqarru wa saufa ta'lamun. Bakal den weruhi wong dengan waktu yang sudah ditetapkan oleh Allah. Lah minimal kapan hancurnya di antara orang yang bertentangan itu Allah sing pirsa. Wajibmu mung ikhtiar piye carane ora sampai terjadi merasakan keganasan yang lain. Carane piye? Jangan memegang kebenaran terlalu kuat. Ya pun timbangane diklaim menguasai masjid, saiki mujajane ngomong sih alah. Ora sak kuat-kuat. Wis paham nih ya? Apa yang kula ngilmoni? Mun sampe bisa mbok tangis ya ton didik. Pripun Gus? Mosok salat mboten teng masjid sakniki. Ngilmu wis ra nutut kakean ngomong. Di kelas nih teman. Bon. Apa jadi? Kudu rampung nih. Iki ayat pinten nih? Swidak 8 sampai 70. Sampai 70. 72 nih minggu ngajeng. 71 72. Sekolah rampungnya sampai 72 nih mboten kula jelas ning kabeh. Bon nggih paham niki nggih? Iki paham niki, kowe kudu paham niki. Saiki mlebet ayat swidak 6. Ayat pinten iki? 70. 70, ini ayat 70. Kalau baca nih, ayat 70. Wa idza ra'aital ladzina yahuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yahudu fi hadisin ghairi. Masa iki. Ya apa nggih? Kalimat intinya, kata kuncinya jadi fa'arid. Fa'arid niku lek ten ayat 70 ten terjemahan di deleh ngarep dhewe. Lah mungkin ora ngasta fotokopi. Sing ngasta fotokopi nggih. Lek ayate kula waca niki, wa idza ra'aital ladzina yahuduna fi ayatina fa'arid annum hatta yahudu fi hadisin ghairi. Lah fa'arid kalimatnya di fa'arid ten mriku dideleh ngarep ning terjemahan dideleh ngarep tinggalkanlah padahal ten konteks Qur'ani tinggalkanlah niku manggene wonten tengah tapi ten fotokopi tinggalkan tengah ajeng nggih nggih jelas ngeten nggih tekel ini tengah ajeng kan ngeten nggih. Kali cara nih lutut berapa kali dampaknya kalau maksud dampaknya tak termisal dampaknya kalau panjenengan memegang kebenaran terlalu kuat dampaknya ini dampaknya sih lek kowe iki tresno karo aku, ora mungkin jenengan memegang terlalu kuat napa kebenaran. Kalimat ini ku ngene. Wa idza ra'aital ladzina yahudu, ra'aitan niku ndelok, maknane tinggalkanlah orang-orang menjadikan agamamu sebagai permainan, ngeten nggih. Ketika kamu melihat iki sami mawon nggih, terjemahane sami mawon, jenenge terjemahan ku bebas. Ketika kamu melihat sekali ayat ini boleh. Orang berdiskusi. Ketika kamu lihat orang berdiskusi ayat Allah secara salah. Nah, begini. Maka ketika itu ada hukum sebab, maka harus ada hukum akibat. Dari ketika atau jika, maka harus ada maka. Fa'arid, maka tinggalkanlah.
Nyapa Gus Dinan saat ini mboten mujadah teng masjid nih. Faak nih. Karena dia memegang agama dengan salah versi ilmu kita. Paham nggih? Karena bener salah niku mboten wonten sing pirsa, namun kagungane Gusti. Versi ilmu kita ketika dia mengeklaim kalimat thayyibah kita salah, mereka mengeklaim kita menguasai masjidnya mereka, kita katakan mereka berpikirnya masih salah. Ketika salah maka fa'a tinggalkanlah ya Allah. Kandhane brewo kok Mas Yanto. Iya. Maka tinggalkanlah maknanya kalau tidak bisa mencegah gini tinggalkan. Oke, sesuai nggih kalau omongan kula bisa ora nguasai masjid ora iso ngalih pisan ketawa kula ngoten-ngoten lho. Nguasai masjid itu maksudnya mencegah, takmirnya harus ganti dimana dia diarani sing ora-ora. Iya. Dampaknya maka Allah dan Rasulnya akan jadi korban. Maksudnya pripun? Maksudnya maka ayat-ayatnya Allah, Rasul dan Allah akan dipelintir. Nah dipelintir Gusti Allah karo Rasulnya mesti nggo dolanan. Sekali ini. Jadi meminimalisir agama dadi korban. Oh. Nomor kali maknanya ayat ini kan urusan teknis ya. Urusan teknis ya. Jadi jangan memegang kebenaran terlalu kuat. Caranya pripun Gus? 1. Sekarang nomor 2. Ini nomor 2. Tak dudoy arek mangan tok. Jangan diskusi dengan atau tentang sesuatu yang orang lain tidak suka. Aman, negara agama nek ngeten iki aman. Niku kula terapne napa mawon. Makane kula rapati Quran gawe jimat macam-macam rasa. Gus kula niki contoh nggih, contoh. Gus kula niki rezeki kula syarat. Ya salat duha Kang, salat duha. Pinten Gus? Ya rong bulan. Begitu 2 bulan bar salat duha, kowe tetep melarat. Kira-kira piye? Gus kula pun salat duha 2 bulan pancet melarat. Salat duhane salah mboten? Pun paham nih. Ini contoh dari yang umum dulu. Kalau ekonomi kalau wangil Gus, maca waqiah. Maca waqiah men bengi. Kulo men maca waqiah bolak-balik. Pancet ora sugih. Beli waqiahnya salah. Terus yang nomor 2 nggih, jangan diskusi dengan orang yang tidak suka. Maka jangan memegang kebenaran terlalu kuat. Kalau mireng jenengan pun durung pro Gus. Nggih. Wala Gus, wah aku ngene mbok parani, mbok ambungi. Kok senengane beda ngono lho, Pak. Kita punya kalimat thayyibah seperti ini, kita punya amalan wirid seperti ini. Mereka tidak punya. Terus ki mbok paksa mbok jak diskusi. Weh jawab ora kalimat thayyibah. Ya sudah, maka saya menjelaskan kepada kalian, saya tidak menjelaskan kepada mereka. Lek kula jelasne karo wong-wong kuwi ora ana petuke. Pun paham. Mare bocah sing tahlile banter mbok parani kan ngopo? Kampleng ae. Angel, bocah nu angel, Mbak. Angel. Sing tukae didone bayine. Tekae. Hatta yahudu fi hadisin ghairi. Kumpulono wong-wong kuwi mau sampai hatta yahudu fi hadisin ghairi. Jadi kowe oleh kumpul kali wong-wong niku oleh.
dalam yahudu fi hadisin ghairi, dalam pembahasan yang lain. Piye Kang? Samamu panen lho. Dereng pangan wereng. Ora apa-apa, wis bahas sing enteng-enteng. Kopi sing enak ning kono Kang. Wayu bakule. Wis niku mau ora apa-apa. Paham nggih? Dadi ngeten-ngeten niku ora usah bahas ning njaba melok ngaji ning gosane lho. Ayem atiku. Sing bocah omong niku wong-wong niku, Pak. Kubumu lek ngopi bar isa lho, Pak. Terus wong ngopi wong telu karo Mbah Mudin diomongi. Ngajar gosane rampung ngaji ning ati adem lho. Kowe ora melok ngaji. Kowe mbok omong ngono adem AC kulkas wis ora ngefek. Paham? Dugi mriki paham nggih? Lah ora oleh Gus ngomong kados oleh. Sak padane napa? Jamaah. Sakwise aku melok ngaji rasane ngene Kang. Oleh. Tapi lek ora ojo. Kuwi dadekne gepukan kuwi lho. Dadekne gepukan ngoten niku. Lah kula niku sing ngrasakno nikmate umroh, jenengan jamaah kula nggih kula critani. Niku mawon masih ada potensi sing mbok pelintir ngono lho. Gus, watur mbok poran parani. Mbok sumbangno cah-cah yatim kuwi, wis mbok paido ngono. Mergo kowe gak seneng apa umroh. Ayo 26 juta, Gus. Niku tembakne petangan kanan. Wah. Pondoke jenengan dadi ngono. Ono garo ning ndi? Nggih, makanya cintai Allah dengan caramu, selesai wis to. Nika wong-wong niku sing kita anggap salah tadi, mereka juga cinta Allah, cinta Rasul dengan caranya dia. Nah, sing keliru dari mereka apa? Menyalahkan kita. Lah dhewe juga menyalahkan dia, padha ora, Pak? Betul ya? Ya sudah, maka cintai Allah dengan caramu, berhenti dengan caramu mandek, wis ora koma. Cintai Allah Rasulnya dengan caramu mandek. Ora sambut tambahi, bukan dengan cara mereyus padha ae blok-blok ngono lho. Geger meneh, idon-idonan meneh. Wah angel dikandani kok angel. Oke, jadi niki cekel ini. Ojo memegang kebenaran terlalu kuat. Mesti loro, apa to Pak Sailan nggih ngoten, mesti loro. Panjenengan jak guyon mawon. Pasaran doang mboten mujadah nggih kula anus. Ngopi kula mboten ngopi barisan cumpleng ndas kula. Kata yaqudu fi hadisin ghairi. Mpun to lara pasaran mboten nate mujadah. Mujadah niku sunah Yai. Ngaji niku napa fardhu ain. Niku atine mesti cocok rusak mesti. Wes to, cekeli omonganku. Dan itu sudah terjadi toh. Ning pondok santunan, ning kono santunan. Nyapa santunan mbok ngulon mbok gone omahku ae. Wah, karo golek mie, beres. Aku karo golek mie, lah cacah melok ya tak tukani mie pisan. Tapi lek kono undangan kowe dhisik lho, ya aku nyekeli barang sing bener goblok. Wah, gelut, Pak. Lah apa omahku ora bener? Tekan TV. Aku ngelek nih, Jan. Pas wate mau, makane cekel iki ya. Hatta yahudu fi hadisin ghairi Quran lho Pak niki. Nggih. Mane gendoke Saripah bare tak omongi ngono. Wis santai wae. Nyapa melok ngaji ning kono? Aku karo pijet wis karo sing ora urusan karo apa? Kebenaran ngono lho. Wis ora kenceng-kencengan. Kowe melok ngaji kene, melok ngaji kono. Wah, aku ora tau didangni bojoku ben bengi. Lek melok ngaji kene, melok ngaji kono ben bengi aku mang. Akhirnya wong sing ngejak omong jenenge piye? Wah, ra bocah ora duwe agama blas. Ngaji kok diniati, Mbak. Dok. Mandek. Paham gak iki? Yakin wis manut aku, beres-beres uripmu. Mbok duwe kenceng ae. Nyapa melok ngaji negosan? Piye to? Inna amalu biniat. Dalil wisane mung kuwi tok ngono lho, Pak. Niatku ki ngono. Wah, wis rusak wae. Niku sampai ayat pinten iki jawabane sami ya. Ngerti lagi? Sing panjenengan oh, di ayat 71 nggih.
Ayat 71, 72 pun juga ayat 71. Kul anad'u. Kul anad'u. Anad'u niku maknane janggal. Min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurna wa nuraddu ala aqabina ba'da hadanallah. Maknane janggal. Maka ngeten nggih, secara fitrah niku menungso niku janggal. Lek ayat niki nggih, secara fitrah menungso niku janggal. Lek kon nyembah sak liyane Gusti Allah niku janggal. Secara fitrah mung ketutupan nafsu. Contoh nggih, tiyang mara ngene dukun. Tiyang mara ning ngene wong tuwek. Tiyang mara ten punden sak piturute. Ki mikir secara fitrah mesti nolak. Piye dukun iso tak jaluki tulung? Wong dukun dhewe wae sik njaluk tulung. Piye dukun iki tak jaluki tulung anakku dadi pegawe, wong anake dhewe wae duduk pegawe. Maka jenengan tokke kefitrahan panjenengan mesti dadine lucu, Pak. Mesti ruwake tenan. Dan itu kudu mbok munculke ngono lho. Nafsumu kudu mbok gua. Nafsuku anakku kudu ngene, aku kudu ngene iki guaan ben iso steril. Atimu ben iso steril. Bagaimana mungkin saya memberikan wasilah, menyampaikan wasilah saya kepada Allah lewat orang ini? Yang notabene orang ini saja tidak bisa sesuai dengan apa mau saya. Mbah nyun tulung pripun carane anak kula niki saged dadi pegawe. Lho anake dhek iki ngoni dus, Pak. Lho, karena dhek mboten pengen dadi pegawe lho, Gus. Lah iya, kalau dia tidak ingin jadi pegawai, minimal kan kowe akhirnya sadar berapa banyak lapangan pekerjaan yang tidak harus jadi pegawai. Wong anake wong sing mbok hormati wae ngangon dus. Ngoten. Pokok utekmu kudu napa? Waras, ngoten lho. Paham nggih? Kowe teko ning punden iki barang mati, ora iso nguripi. Wis ilakhiri. Moko kowe dadi lucu lek mara ning punden. Maka kul anat niku janggal. Wong kok nyembah sak liyane Gusti Allah. Sing ora iso ngekeki madharat lan manfaat. Niku ayat 71 sampune bahas interaksi sosial ini. Ya sudah, maka ketika kamu memiliki orang yang kamu kultuskan, ya sudah, jangan terlalu ideal. Mana kula juga harus menunjukkan sisi-sisi yang saya tidak ideal. Kayak kula ten warung, kayak kadang-kadang kula bojone buanter, kayak kadang-kadang eneng rodok kasare untuk menunjukkan sisi tidak ideal. Jadi jangan ngeten, misalnya jangan ada kiai lain masuk di kerang. Terus jangan ngeten, wah kiai gak cocok, kiai tetap koyo gosaan. Karena saya terlalu ideal. Saya terlalu ideal, jenengan mengkultuskan saya terlalu ideal, akhirnya jenengan sombong. Wong liya iso ora enek sing kanggo blas, sing kanggo namung ku. Niki elek, Pak. Sombong. Maka nikmati kebenaran dengan caramu, pun ngoten mawon. Ojo lali karo Gusti Allah, utawa kowe ora ngerti karo sak liyane, terus pengaruh saka lingkungan. Wong niku iso mbleset mung telu niku faktore. Nggih, kula wangsuli, setunggal dhek lali Gusti Allah. Sing nomor loro dhek gak ngerti, mesti gak kopek ngilmune. Sing nomor telu gludak-gluduk. Telu niki. Kenapa orang itu bisa mbleset mergo telu niki? Lali karo Gusti Allah, akhirnya gak waras niku wau. Sing nomor kalih ora ngerti ngilmune. Nggih, sing nomor telu napa? Pengaruh lingkungan. Ngaji di gosaan ini jumlahnya 50, ngaji kono jumlahnya 15, melak sing akeh lah. Ini mung gludak-gluduk. Mulai ada pilihan lurah menang. Sing ngoten-ngoten niku lah. Niku qul anat min dunillah niku. Oke, sampai mriku nggih. Niki. Kalladhi istahwat husyayatinu fil ardi khairona lahu ashabu yad'unahu ilal hudatina. Gusti Allah niku kalih tiyang sesat. Niki carane Gusti Allah jelasne tiyang sesat. Sapa ta wong sing sesat niku? Niki jelas. Wong sing sesat niku sinten? Orang yang kata Allah, orang yang di sekitarnya, orang yang di sekitarnya banyak potensi, tapi dia tidak mau belajar. Ini wong sesat. Kalladis tahwat husyayatinu fil ardi khairona lahu
ashabu yad'unahu ilal hudatina. Tentu kan dingendikane ketika orang itu kembali kepada kemurtatan, maka digambarnya karo Gusti Allah dia diceluki karo koncone yang sedang atau masih berada di jalan yang lurus. Jalanmu salah lho gini. Maka Allah tafsirnya ngendikane Allah niku terhadap wong-wong sing sesat niku orang yang berada di lingkungan yang banyak diketahui mendapatkan banyak petunjuk tapi dia tidak sadar. Kuwi jenenge wong sesat. Orang begitu nggih, sakniki teknologi pun canggih. Orang begitu membenci saya. Pada saat ini teknologi handphone pun saged. Jeneng kanton klik kula mawon. Kula pendidikan kula ten pundi, kula mondok kula ten pundi, ketok kabeh. Jenengan telepon wong takeran wis khatam. Gosaan iki piye wong khatam. Intinya apa? Banyak peluang-peluang panjenengan untuk tahu tentang saya. Tapi wong-wong niku rene sing gelem golek sisik melik kula nek langsung menyimpulkan padha karo kancanan. Iki sing dikane kali Gusti Allah tiyang napa? Iki sing dikane tiyang sesat niku ngoten niku. Lek mung dolu sing luwih dhuwur dolu dolal. Sing luwih dhuwur. Dadi kula niku ora kenal karo Mbah Mudin. Akhire kula ora seneng karo Mbah Mudin. Sakwise kula ora seneng karo Mbah Mudin iki wis elek, kula sik mempengaruhi tiang-tiang supaya ora seneng karo Mbah Mudin. Dosa kula kalih. Ini sing digendikane kali Gusti Allah tiyang sing sesat dan menyesatkan. Delok ning karo Gusti Allah ten iki. Khairana lahu ashabu yad'unahu ilal hudatina. Ning lingkunganmu kan akeh potensi-potensi yang bisa memberikan kamu petunjuk. Tapi kok kowe ora gelem nglakoni. Kowe iso tekok kono, kowe iso tekok kono. Wong aku mendina men bar ngisak ning warung, kowe iso marani aku tekok sak benere. Kok ora gelem nglakoni tapi langsung gampang menyimpulkan kalau saya tempatnya salah. Ketika saya salah apa kowe mesti bener. Nah, niku kan patah potensi-potensi untuk manusia itu sebenarnya mendapatkan hidayah, tapi ora dinggo. Maka tiyang ngoten niku disebut tiyang sesat. Ngendikane pangeran ten ayat kalladzi stahwat husyayatinu fil ard khairana lahu ashabu yad'unahu ilal hudatina. Qul inna hudallahi huwal huda. Tapi balik neh Pak, tetep kul inna hudallahi wal huda. Sing maringi petunjuk niku tetep Gusti Allah. Tapi sing disalahne kalih Gusti Allah tiyang niku mboten gelem usaha golek sisik meleke wong sing ora diseneng. Sing disalahne sing ora gelem usaha niki. Lek sing lho nggih kasus iki, kula ora seneng karo Mbah Mudin, terus kula mempengaruhi panjenengan piye carane jenengan ora seneng karo Mbah Mudin. Lek panjenengan salahe kul inna hudallahi wal huda, salahe panjenengan ora ikhtiar goleki kebenaran, lek salahe kula kalih marai kowe ora gelem goleki sisi kebenaran lan kula pegel karo Mbah Mudin. Salah kula dobel, lek jenengan salahe sitok. Niku sing ngendikane kul inna hudallahi wal huda. Senajan potensi niku akeh untuk manusia itu supaya sadar tapi ora gelem nglakoni. Wa umirna linuslima lirabbil alamin, pasrah ke sekabehane marang Gusti Allah. Niku wis ya terakhir niku sampai ayat 72. Iki ayate ditutup wa yauma yaqulu kun fayakun qauluhul haq. Maka tidak ada yang sia-sia apa yang diciptakan Allah. Ini penjelasannya sami kados teng ngajeng wau nggih. Dadi Gusti Allah nyiptakne apa-apa niku mesti wonten maksude. Maka tiyang niku napa kok sesat ngendikane mufassirin wonten 3. Setunggal lali karo Gusti Allah, sekabehane piye-piye niku tetep ciptaane Gusti Allah. Sing nomor 2 dhek ora ngerti, sing nomor 3 dhek grudak-gruduk pengaruh lingkungan. 3 niki sing dadene tiyang niku bisa membenci orang, bisa membinasakan orang, bisa menyesatkan orang. Mergo 3 niki. Ya, kali muga-muga sing eling sing keri dhewe niki tok, sing niki urung ditulis nggih muga-muga saged dipahami. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.